Ora sengaja awakku ketemu kowe ya. Iya Pak Pocong. Ana apa Pak Pocong? Dengaran kok kowe ra keliling kampung ya. Aku pas iki hari libur lho Pak Pocong. Hari libur? Emangnya kowe di libur barang ya? Ya libur dhewe to. Padahal aku kan yo hari libur kan tak gawe dhewe. Kepiye? Libur dhewe? Ya iya, masa aku libur ora libur dhewe. Ngene ya. Kepiye Pak Pocong? Aku iki ngono ya. Kadang ya namate dirimu. Lah kok keliling kampung muter-muter iku apa gak kesel ya? Tapi ngene lho Pak Pocong. Aku jane ya kesel. Tapi piye meneh? Nek gak ngono, aku yo gak didapat. Gak bisa Pak Pocong. Maksudnya kepiye ya? Gak bisa nenen. Iku kan yo kudune aku mergawe dhisik Pak Pocong. Ya karepku ya aku gak mudeng masalah ngonoan. Pak Pocong, kepiye? aku tak bermain dhisik ya Pak Pocong. Yes, bermain ana kono. Dembang aku kok nalah kok blebeki. Mestine kowe nyanyi turun dalan. Aku tak permisi dhisik ya ya. Ya, kono. Wah. Ketoke wong iki awakku kesel kabeh. Wah. Aku apa istirahat ana kene iki. Layah kepenak pokoke. Akhirnya aku hari libur sendiri, senang sekali. Aku nggak kerja, aku menyisihkan uang kemarin buat hari ini. Lu? Ya. Adalah. Pak Buta ngono. Kepiye? Aku gak sengaja lho Pak Buta. Iya. Bareng aku istirahat enak-enak aku keturu nang kene ya. Ra sengaja. Aku urung nyenyak tidurku. Nalah kok blebeki nyanyi turun dalan ngetan ngulon. Tak kira apa jebule nah kowe. Ngene Pak Buta. Aku iki kan bahagia. Iki hari ini hari libur. Lah wong iki hari libur kok Pak Buta. Sejak kawit kapan tuh yang libur? Ya kawit iki kan aku nganu Pak Buta. Aku kan kemarin menyisihkan uang. Jadi nih aku ntar sore tinggal laporan. Capek. Ora nyono kabar pisan yen kowe iku ya iso duweni taktik jitu ya. Ya ngono. Yen ora ngono, aku ya gak bisa bermain. Ya. Tapi iki ngono dadi kurang kepenake awakku nganggu ketentremanku ya. Maksudnya kepiye Pak Buta? Lah kepiye? Nalikane aku arep ngaso arep istirahat ndasku cemot-cemot malah kok berisiki kok blebeni. Yo ngene lho Pak Buta, aku kan gak sengaja. Ya. Mergo kowe wis gawe aku kurang kepenak. Wis gawe kono dolan sing adoh. Minggir sing adoh. Golek yuyu ta opo ana ing pinggir kali-kali kono. Nek aku kagel lunga, nek aku mengganggu dirimu, terus piye? Kepiye? Arep ganggu buta kolor. Iya buta kolor ijo. Yol, senajan pawujudanmu cilik merungil,
nanging iku sak temene kowe wis tuwa. Ya pancen ngono, aku settingane ngene kok. Ya. Yen kowe ora gelem bali, ana gelem semingkir ana ing papan paristirahatanku, ya aku bakal meksa awakmu. Yen ora bali saka papan panggonan kene, iso pecah gundulmu. Sabar Pak Buto, sabar. Aku mau cuma bermain Pak Buto. Minggir. Aja galak-galak. Nek galak, aku wedi. Kurang ajar. Wis diweki kelodangan pikiran kanggo mikir supaya minggir saka papan panggonan kene. Yen ora gelem sumingkir, tapi sawangan kae iso bledos kae. Ya. Aku takut.